Tidak di tempat. Gerak. Gerak. Balik kanan. Gerak. Yo kancan nang kisik Petro gareng toko yo celeng. Modiar mempertanggungjawabkan kowe. Rene. Ora nesu ya, Pak? Pak. Ora nesu. Iki mau kan men guyon. Mir. Ora nesu ta. Alhamdulillah. Guyu terus. Ya wis syukur. Aseme nutupi cangkem iki bon nglumpuk ke idu. Modiar ora wis. Ayo senengane orang guyu wayange siapke kok ming. Kaya sing ditanggapke ora. Ning iki. Kok nyambut gawe malah cengengesan. Kok Ndara Puntadewa kok tindak dhewe.